Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Qul innamal ayatu 'indallahi wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Wa nuqallibu afidatakum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marrah. Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wa aqsamu lan padha sumpah sapa wong kafir. Temriki ai kufaru Makkah tegese kafir-kafir Makkah billahi lan atas nama Allah. Jaga imanim kelawan tenanan-tenanane sumpah para kufar. Ai ghaya tajtihadihim tegese banget tenanane kufar fiha ing dalem iman. Supane sumpah la in ja'atum ayatun. Lain jahat iktine lamun teka rumen kufar ayatun ayat lima saing perkara. Lain jahat lamun teka rumen kufar ayatun ayat lima saing perkara itarahu kang njaluk sapa kufar. Layu minun nabi iktine padha iman sapa kufar dia lan ayat. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar innamal ayatu indallah. Innamal ayatu angine boro-boro ayatu indallah menurut kersane Allah atau menurut ukuran cara Allah. Yanziluha atau yunziluha nurono sapa Allah ing ayat kama kodine perkara ya sau kang resana sapa Allah ima. Wa inna ma ana muslim ta ingsun nadirun mung sing ngekeki peringatan. Wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Wa ma yushirukum. Wa ma apa yushiru iku iso merono apa makum ing sira kabeh. Ayudrikum tegese merono apa makum ing sira kabeh di imani lan imani kufar. Idza ja'a nalikane teko ayat. Antum tegese sira kabeh lata duruna orang ngerti sira kabeh dari ka ing mengkono-mengkono ayat. Sajane rasa dari kan. Wa ma yushirukum annaha satamne ayat idza ja'a nalikane teko ayat ulayu dinuna ora iman sapa kufar. Moniku makna setunggal gitu. Makna sing kedua ngeten iki. Wa mau te apa yisiru merono apa makum ing sira kabeh. Dalika ing mengkono-mengkono ityanal ayat. Terus titik ngangge qiraah innaha. Satemene ayat idza ja'at la yu'minu. Nah kira kita napa annaha. Jadi maknanya mau tidak mau harus dua kali ya. Nah qiraah kita kan annaha. Berarti dados fa'ile yisiru napa? Jadi fa'ile yusiru. Nah dua itu innaha berarti innaha ini istimna berarti wa ma yusirukum wa ma dawako yusiru merono komat kum isiro kafe dari kal ayat muntite. Terus innaha katanya ayat tidak jahat lagi. Jadi maknanya tinggal. Kalau maknanya saya ngaku kiro ayat asing. Wa ma yisiru lan ora merono kufa mau te opo yisiru kumerono komaku ing sira kabeh opo ana satune ayat tidak jahat lain. Nah iki jane kira asing dijele nang siti wa mau te opo yisiru merono komaku ing sira kabeh dari kal ayat titik innaha satune ayat tidak jahat napa lain. Lima krono perkara sabang kang mesti apa mafi ilmi ing dalam ilmu insun wa fikir atem kita iklan tak innaha idza jahat Latu minun, hitopan hal dari kitab atau hitopan lawan dari kitab. Til kufari kedua berapa wong kafir. Wafi ukra lan ing dalam kiro asing yo kifat khiyana lan fathai anak di mana Allah soal di mana Allah. Au makmulat tan utawa halidin amalno di amalno di mamaring perkara kobda kang surya anak. Yang paling gampang di makmuli yusiru dados fa'ile yusiru. Wa nuqallibu lan ulama ingsun afidatahum ing pira-pira atine wong kafir muhawilu tegese mengalihkan ingsun kulubarum ing atine wong kafir ta'alino anil haqqi sangi hak ukurane fala baluma fala ya banguna mongko ora paham sapa kufar ing barang hak wa absarahum lan ngalihno ing pandangan-pandangane kufar andu sangi hak fala yusiruna mongko ora ningali sapa kufar ing hak berhubung ora ningali fala yu'minuna mongko ora iman sapa kufar kama lam yu'minu bihi kaya oleh raiman sapa kufar bihi kelawan ma ai dimati se perkara unzilakan diturunna apa mamnal ayat sing ayat oleh raiman awala maroten ing dalam kawitane peristiwa atau kawitane keadaan
Manane wanagar lan ngembarno ingsun ing kufar. Manane natruhum tegese ngembarno ingsun ing kufar. Fi tughyanihim ing dalam lajute kufar dalalihim tegese kesesatane kufar yang maguna halim mamang sapa kufar to ingkang mamang sapa kufar. Ya tarot dadu nanti tegese mamang sapa kufar mutahayyirina halim bingung kabeh. Terus diteratakan dawuh walau annana umpama sak temne ingsun apa nazalna nurono ingsun ilahi maring para kafir Mekah malaikat ing malaikat. Wa kalama lan umpama ngomongi rum ing kufar sapa al mauta pira-pira sing mati kamak tarohu kaya oleh jaluk sapa kufar. Wa hasarna lan umpama ngiring ingsun jamaah tegese ngiring ingsun ali ing atase kufar kula sayin. Ing perkara apa wae tak jiring kubulan hale berhadap-hadapan to hale madhep to hale bergelombang-gelombang. Kita mata ini kelan domah loro kados kirai kita kubulan jamu qabilan faujan tegese hale kelompok-kelompok. Wa bikatil qafilan kelan kasroiko bapatil tibalan muayyanatan tegese kelawan langsung. Tibalan. Dadi kirai kita no kubulan iki. Wa fikiraaten napa? Tibalan. Maknane muayyanatan tegese terang-terangan pas itu mung nyekseni sapa kufar bisitika kelan bener sira. Maka orang sapa kufar minus supaya iman sapa kufar. Lima krono perkara sabab kang mesti sapa mafi ilmilah ing dalem ilmu Allah taala. Illa lakin ya Allah. Illa ayyasha Allah. Kecuali yang tong kersano lakin ayyasha. Tetapi ini yang tong kersano sapa Allah iman agum ing imane kufar. Fayuminu namung kok iman sapa kufar. Walakin aktsaruhum. Tetapi nek akeh kufar utawa akeh wong akeh iku ya jaluna iku padha bodho sapa kufar utawa wala jenis angel macam maknane aksara kumake wong utawa akeh wong kafir wala kina aksara akeh wong akeh apa akeh wong kafir gak sing goblok iku wong kafir apa umume wong yo goblok wong kafir jadi tersangka oh berarti itu lucu ya umumnya wong akeh. Umumnya wong tak umum kabeh. Umumnya wong kafir goblok kabeh berarti wong kafir pinter malah. Akeh-akeh wong kafir goblok berarti wong kafir sing pinter, wong bocah ora tau mikir. Ayo nak umumnya wong kafir iku goblok berarti ono sing pinter goblok kabeh. Ayo milih ndi? Ada dia aci wang itu, nopo, wilas tu. Sepenak itu tiongkok belakang, gak mikir. Tinggal timbun rokok. Gak mikir tangi turu mati mlebu. Kalau lagi mikir caranya metu. Nah kalau dia dengar caranya metu, nak baru duit ijazah itu. Walakin na aksarahum tetap ini aki-aki wong akeh iku ya jaluna bodho sapa wong akeh utawa bodho sapa wong kafir piye. Zalika ing mengkono-mengkono iman iku bil masiyah ora bil ayat. Ayo bodho zalika ing mengkono-mengkono mesti bener ya. Zalika ing annal iman bil masiyah. So annal iman iku biwiril mukjizat. Apa annal iman annahum la yu'minuna li ilmillah. Milih di iku. Gak dengar roh. Pun terus nang kok tak terang. Gak terang lah tetep apa sing penting tak terang. Paham berapa sih? Wa kadari kalan kaya mengkono-mengkono kabeh jalna gawe ingsun tikuli nabi ing saben-saben nabi aduan musuh. Kama jalna. Jadi pangeran yo ning kabeh nabi dhek musuh. Kama jalna kaya oleh gawe ingsun haula ing kono-kono kafir Mekah tak gawe ada ing musuh sira. Wa idzaru lan jabatan musange dawa aduan rupane musuh sapa saya tinali. Yang biro-biro setan sing rupa musuh. Maro data isi. Tegese napa? Fasek kemarut dari marit jamae marit marut terus kamilin kamalan. Kan jamaah itu kan bahasa anahu kamilin wa kamala terus kafirin kafaro fajirin fajaro. Maksudnya oleh jamaah nu kaya ulai ka umul kafarotul fajaro. Jadi jamaah kafir sing masyhur ku telu. Kafirin kufar, no? Kafirin
kufar yang paling masyhur. Terus masyhur kedua itu diikutkan sama mudzakkar salim kuliah yuhal kafirun. Terus yang ketiga itu fa'alatun. Fa'alatun terus kamilin kamala kafirin kafaro fasikin fasako berarti fajirin fajaro terus ulaika humul kafarotul fajar. Lane wong nak ngalim lugat niku maca Quran niku kagum. Mergo lugat tok wis ngagum. Wong sering maca Quran niku mau kalau maca Quran ping 3 gitu. Siji lugat. Roh lugat tok wis gak. Nek wis ora ngarah yakin aja mirang. Terus kedua niku makna. Terus ketiga itu lagi siakul kalam. Terus yang keempat kelima itu nganggu wali. Jadi sampur-sapuran tapi para pengiran. Sampur-sapuran itu serasa nganggu manhat. Tapi nganggu nopo ilmu wali. Sajane paling mungkin ke melok sing keempat. Tapi akhirnya ngawur tenan nopo. Jadi ngawur tenan gitu. Dan jadi dia yang paling terkenal itu kufar. Terus kafirun lagi nopo kafar. Itu pernah digunakan nopo Quran gandeng. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan. Saya tinat insi tegese setan-setan menungso, marodatal insi tegese berat-berate menungso, wong menungso sing berat. Maroda manane keluar saka aturan. Wal jinni lan maroda sangka jin. Jin itu. Ayo ke roh jin. Ora roh. Soale jin ya lho. Jin. Ora terang. Yuhi kang paring bisikan waduh. Wahyu itu sakral ning kene iku. Mulai ada orang alim, saya ada lagu. Kowe muni wahyu kan sakral. Nek ngene Quran kadang yuhi dinggo bisikan. Mergo yuhi fa'dhum. Coba jajal terjemah. Yang antar setan saling memberi wahyu. Jadi fitnah tenan. Oh, setan kok wahyu? Iku kita pendi, malah ning Quran dul, malah gara cak ora karo-karuan. Istilah itu malah ning Quran apa? Yuhi fa'dhum jajal terjemah. Yang antar setan itu saling wah jadi geger jaga penistaan. Yuhi kan paring bisikan kok demi bener. Lah nek kita takoki, berarti wahyu maknane bisikan kok. Maknane wahyu iku karek penempatannya pasti maknane wahyu. Iki ngaji beda wong alim atau ngaji merdugun bocah kita kok. Gak kita bedain. Makna iku anut siakul kalam apa anut mufradat? Enggak jawab iki to. Oh iya ora iso makna ya anut mufradat sewe enak wae. Makna yo gak mufradat se, gak ngono karo kamus tuh kula. Oh, mari balik yo. Balik ora pati tau ngaji. Oleh ngaji kapan? Dina pidato kental. Oleh nambah ilmu enggak. Tapi harus menjawabnya pinter, kampung balik ke pinter. Tapi aja bandingannya aku. Saya makna itu anut apa yang mufrodat saya. Makna itu anut mufrodat. Terus engkau murote itu anut. Jadi misalnya rumah no awasin aku itu dosa. Jin itu maknanya barang sing ora ketok. Mergo jannaya jununan, jannaya jinan, jin itu maknanya barang sing ora ketok. Ngono, awas ya salah paham dadi hobi. Jin itu jin kan kamu itu apa? Apa? Barang sing ora ketok. Malane bengi ku dawuh pangeran ya falamma janna alaihi lailu. Dadi ana maknane ya falamma janna mau semangsane menggelapkan atau dadi nutupi alaihi ngatasé Ibrahim apa alaihi bengi ketika Ibrahim diliputi malam digelapi oleh suasana malam. Terus bocah sing ning gone rahim jenenge janin. Mergo bahasa Arab iku kembar terus. Angger madatul kalimah padha yo kembar terus. Kanggo sing ngerti maksud. Ya bahasa Arab iku paling gampang. Dene wong ra iso kuwi sinalillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi kaya robun maknane sing rumah. Mulane pangeran darani robun. Paham ya? Kalau terus no ya. Wong edan itu jenenge Majnun. Ora tau wong edan itu apa? Iku Majnun. Kok ketutup akale. Kok ketutup rasa malune. Jenenge Majnun.
bocah cilik sing nggone kandungan jenenge jani, mergo gak ketok. Terus kowe nek ora stres jenenge lho ora usah tersinggung biasa wae kok. Biasa wae. Masih rileks ae, ora usah ngotot. Wong hidayat pahamu kabeh kertane. Sehingga Allah kadang istilahna malaikat itu ya jin dengan makna mustaq, dengan makna iku ning gone ayat wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasab. Kabeh ulama maknani jinnah mriki iku malaikat. Jadi orang-orang kafir ke Mekah itu menjadikan antara Allah dan malaikat itu punya hubungan nasab. Nah, setan yang ngono. Setan itu alamiah apa wasfiyah? Kadang Quran nganggap sebagai alamiah, kadang sebagai wasfiyah. Nah, di maknane wasfiyah satona maknane wong sing balelo, banget ngrusake. Lah ngono kowe lah yo setan. Maksudnya napas rawaras itu. Setan disebut sayatinal insi wal jinni, para pembelok atau para penjual kebenaran gitu. Terus pokoknya wong ra bener itu jenenge setan, cek manusia, cek jin. Nah lalu jin itu siapa? Ya jin itu sesuatu yang tidak kelihatan. Terus akhirnya makhluk setan itu darani jin. Nah tapi kita kadung darani jin itu alamiah. Resikonya darani alamiah akhirnya kan kita biasa ngomong manusia be jin itu mukallaf. Napa manusia be jin mukallaf? Terus ana kelompok ketiga yang mesti salah jenenge setan. Nah, ya nak kita zaman ngaji kecil kan di kelompok sing bisa waras itu manusa, sing ora iso waras setan. Nah ngaji iku saiki mulai dilarani, maksudnya iku setan iso kok jenis jin atau manusa. Jadi milih ndi? Mulane to mriki teng sarah inna syaitonal insi asaddu alayya min syaitonil jin. Jadi ketemu kowe iku luwih bahaya dibanding ketemu jin. Ketemu setan mah repot e. Wa qala Ghazali kun min sayatinal jinni fi aman wa min sayatinal insi. Kowe nek ketemu setan jin masih gak masalah, nek ketemu setan manusa masalah. Sono tersane fa inna sayatinal insi arahu sayatinal jin. Jadi setan-setan yang manusia itu dari setan jin iso turu mergo dua ini. Sebab setan kan tukang ngadu-adu. Jebule setan nang gerak manusia wis tukang ngadu-adu. Lewat medsos itu wis iso turu. Setan gerak no sahabat kira setan itu malah mengkeret. Tapi nek setan manusia sahabat. Jadi setan itu malah mikir. Setan apa godho wong sahabat itu nek dene muncul malah wong do mengkeret perkarane wedi cuma cukup melibatno manusa sing ayu-ayu. Berarti setan manusa iku istirahatno setan bentuk royalti ora kok menggantikan pekerjaannya kok setan sih kayak itu ilmu Quran ya tak percaya cita-cita. Lafat iku, aku sing balik lafat iku anut wasfiyah ismiyah. Ayo kena tau ngaji-ngaji kata. Nah, gue mau balik wis cukup, tapi nak gue ilmu lama belum cukup. Anut wasfiyah apa alamiah? Ada gitu. Ya, anut alamiah berarti setan itu nama kelompok tertentu. Berarti manusia rasa darah nih. Setan. Ayo jawab Tuhan to sing dibuli. Mari ganjarane tiba Tuhan to. Loh, ayo, oportunis dengan orang. Ayo, isis belum menjawab isis. Nih, balik jadi munibun, itu wong sing bali yang pengira. Itu maknanya itu ngenteni dene khusyuk, apa mulai lahir rung khusyuk. Ya pertanyaannya kan nama itu terdikte oleh ismiyah apa wasfiyah? Ayo, ismiyah wasfiyah. Apa padha wae? Apa ora roh? Ora tak terangno. Miladi. Wasfiyah walamiah. Mereka kok kayak ngaji, pinter ora yo karek memahami yo teman. Jawab ning wasfiyah walamiah. Ismiyah wasfiyah. Ya apa sudah juga.
Tidak lagi ceweknya muda. Wong dengki muda. Awal, pas malamnya. Apa? Lah iya setan itu setan. Nggak terang dong, hanya ngajinya ora tenan. Pokoknya ngaji untuk swarga, ora tau mikir. Wes saya tak dhewe sing gampang-gampang terkenal. Salat itu mana nek salat yang terkenal. Doa wes. Saiki ketika wong ajeng salat, iku pikiran pertama kon ndonga apa kon salat dulu? Ya bismillah kok betul. Ya ora, maknane maknanya iku salat ismiyah apa salat sing mutlak doa? Ismiyah. Ya, saiki maca selawat ning Nabi, ismiyah apa wasfiyah ketika maknane ndongakno Nabi? Bingung to kowe? Ayo ngono nang Jawa dadi mubalek. Amin. Kursus. Ono akademi lho. Iki kudu di karantina, orang lupa. Di karantina. Bayarnya 2 juta, karantina berapa? Kurang dina di karantina. Tapi coba pas mulut biar recep mas ada. Tak warai ben kan iki masalah kunci ilmu Quran. Kan iki ngaji agak sing waras loh, maksudnya agak sing alim. Warai. Darah di Quran mergo dibaca. Tapi Quran mengistilahkan diri kadang wal kitabil mubin. Darah ini kita mergo ditulis. Maktub. Terus darah ini wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Darah ini roh mergo Quran menjadi hidup, menjadi roh. Sanane Quran darah apa meneh? Di kitabim maknun karena ada yang tidak tersentuh oleh siapapun. Ini ku sing teng loh mahfuz. Apa meneh jenenge Quran ya mungkal pertama nyebut papat loh. Furqan berarti lil farqi bainal haqqi wa bainal batil. Nah, ketika alamiah itu pasti masih mulahadzah ning gone makna wasfiyah. Mulane dari Imam Ghazali sing nyari Ibnu Aqil, enggak ada ismiyah kecuali tidak melihat sisi wasfiyah karena alamiah itu tidak bisa berdiri sendiri. Mulane nek ana wong misale dijenakno Muhammad, iku tetep ana wasfiyah. Nek misale Muhammad ku alamiah tok ora iso dijeneng Ahmad. Makanya ketika hibah terjadi disebutno alasani wasamihi dawadatihi Muhammadan li'annahu satu madu ukba itu nunjukno na alamiah iku ora iso ninggalno wasfiyah. Lah mubalek paham ya. Jadi jenakno Muhammad mergo satu maju ubah segala perilakunya terpuji ra iso alamiah berdiri sendiri. Jadi mestinya jangan Afif itu radian proposal. Mergo manan Afif itu wiki. Ya jangan. Ora jadi Afif kok jangan proposal. Ya darani munib iku rodo ora seneng kok. Tulisane iku munib. Tulisane sebalik ning Allah. La halimun amwahum munib. Jeneng munib kok jelalatan. Kowe salah alamat iku jelas. Dong ya. Dan aku jenengku bener ya. Barusin dinari agama aku bisa mulang tafsir tenan. Maksudnya aku bener, jenenge mbek wasiyae bener. Enak wae. Nah aku wis bener, bapakku ora salah blas. Sing salah bapakmu. Udah boleh kira apa? Ngene ya. Ora jeneng Tuhan jeneng Kanjeng Nabi. Nabi itu nabi, alim, soleh. Nah, nerang agama ya ikhlas. Ada yang sing iki lho kadang nerang yo. Nggih serasa terus. Wes saiki kita bedhe lha iya bener Ghazali. Cara Ghazali iku kan wa minhu mangkulun kafatin wasan. Dadi alam ono loro. Eleng kita kan ono alam murtajal, ono alam mangko. Tapi banyak kritikus mengatakan murtajal itu hampir enggak ada. Karena orang memberi nama itu sedikit. Wah, wong Jawa ya benar Soeharto kan, Su itu apa, Harto itu apa kan tetap ada maknanya. Enggak bisa. Wong jenenge budi, ben akhlak apik kuwi. Wong walhasil ana apa kuwi. Tapi nek wong Arab niku lucu, Mas. Jeneng iku nganggo ukuran korban.
Jadi gak nganggo ukuran konco. Ya saya ulang lagi jeneng ini nak cara Arab bisa. Iku nganggo ukuran kurban, orang nganggo ukuran konco mergo dhisik zaman perang, napa? Zaman perang. Sehingga manane asad eliwili. Misale wong sing ana asad macan kanggo wong liya, kanggo musuhe. Lah nek misale asad harimau kanggo anake nyoro. Jadi wong Arab iku kowe ora tau ngaji tenanan iku, ngene ra ora. Wong di kitab kuat, masuk kitab luhut. Wah, gue pidato malah ra paham aku. Malah aku pas-pasan maksudnya kan luwih gampang kok. Ya tak baleni meneh. Nah, sehingga karena ngrungokno tenan ya. Gue pidato ora usah bayar aku. Ora usah bayar yang aku, langsung utang gue kudu bayar. Ya ora iki pasenan Gus. Tuh harus kudu bayar aku, jadi utang tuh aku tuh. Ya, kata tenan deh. Mulane Kanjeng Nabi itu kadang menamakan dirinya sekian nama. Mergo nganggo wasfiyah. Misalnya ana Muhammad, satruse wa anal mahi. Alladzi yamhu bi al-kufra. Saya ini penghapus. Maha yamhu, mahwan mana apa? Penghapus. Nah isim fa'ilnya kan al-mahi, penghapus. Karena dengan saya terhapuslah kekafiran. Anal mahi alladzi yamhu bi al-kufra. Wa anal aqib. Wa anal hasyir, karena yusarul mar'u tahta liwahi, misalnya semua orang nanti dikirim di bawah liwahun nabi. Terus wa anal aqib, karena saya menutup semua nabi. Nah, makanya nabi kadang oleh Nabi Isa disebut Ahmad. Nanti terus sama. Ahmad itu adalah fi'il mudhari' mutakallim. Hamidah yahmadu. Tentu nabi menamakan dirinya Ahmad karena saurip-uripe muji Kanjeng Nabi, sak gesang-gesange muji Allah Ahmadu wa. Paham ya? Makanya wa ana Ahmad wa ana Muhammad wa anal mahi wa anal hasir wa anal aqib. Dong ya. Nah berarti gak iso ismiyah berdiri sendiri. Nah saya balik nang setan. Setan mau kan diarani satin alinsi wal jin. Ya utawa balik yang manusa, utawa balik ning ati. Misalnya kayak jadi wadiul lughat ya, misalnya Toha jadi wadiul lughat cek munib ngarang kamus. Pada mubaleke ngarang kamus. Ya mestine bingung. Nah ulama ora bingung kan cara ngarang kamus. Qalbun itu maknane opo? Sing jare munib, qalbun iku opo? Gumpalan opo? Sing jare ora. Nah, tetap mulahadzah makna wasiyah. Qalbun mulah malih. Kadang wis seneng bojo tenanan, nganti semantep ra wayo. Wadah yo gedeng tenanan malah jajaki mengkat. Lho, bar seneng tenanan kok gedeng. Kadang nganggep biasa. Ora ketemu kaya wedi tenan. Nah itu qalbun mulah malih, kadang seneng tenan, kadang bodeng tenan, kadang separuh seneng, separuh gedeng. Mulane tidak ada dikatakan hati kecuali kata takallub. Nah, ketika hati dengan makna takallub mulah malih berarti wasfiyah apa ismiyah? Ya ora ngono ismiyah sing masih melihat. Wasfiyah butuh suara iku meneh kok. Ismiyah sing isih melihat wasfiyah. Dong yo. Nah, setan yang ngono ketika Allah utawa wadiul lughat darani setan itu setan sing didelok makna setan, makna dasare setan iku marit, sesuatu sing durut, sing apa durung. Lah saiki nek manusa durung ya jenenge setan. Tapi terus setan sing asli sing sebagai alamiah itu sapa? Makanya ada setan alamiah, ada setan wasfiyah. Nah, setan alamiah ya sing duel ben Nabi Adam itu warga itu jelas setan sebuah nama. Kayak kenal itu jenenge. Iku nyen KTP ini setan iki. Ning kakak yo setan sing ketemu ning swarga iku. Sing ambek Nabi Adam iku. Terus ana setan analog. Atau setan ya analog, cara ilmu kimia itu sejenis senyawa. Iku mau karena rohnya sama. Iki darani setan perkara dulur, lek sono manusa. Sing dulur berarti kategori ini setan. Nah, tapi karena ini torek sesuatu yang baru, gak identitas, cek iso dibalekno ning dadi manusa. Tapi nak torek iki kesuwen, iki dadi identitas. Wis kesuwen. Lagi milih ndi? Nah, makanya terus ana pepatah itu tadi insun darane manusa mergo gampang lali. Tetep materi ini nasia, darani basarun
Mergo ana kulite. Basyarah maknane apa? Kulit. Karena manusia itu makhluk sing ketok kulite darani basyarah. Lah nek pitik kan gak ketok kulite ya. Wedhus ora ketok kulite. Bocah diterangno. Mbok pidato yo bulet ya. Gak penting aku sing teko ning pengajian itu swarga iku luwih laris. Swarga aku dekne umpayu. Ya tak baleni ya diarani basyarah ini maknane kulit. Mergo manusia makhluk sing ketok kulite. Mergo bandingane sapi, wedhus, pitik ora ketok kulite. Apa meneh tergiling ngono gak ketok kulite. Dadi kadang tenan itu. Jadi nak ngono ketika darani basyarun niku bisa melihat lafaz basyarah. Dudung lho betul kadang. Paham nih? Wong kusuk terang ora paham. Ya darani manusa kok basyarun. Mergo ono ketok kulite maksudnya. Lah apa sepite ono kulite. Ora paham. Kok basyarun karo kulite pite ya ono kulite. Mergo ketok kulite butuh kepadane aku. Saya mak proses. Ya setuju iki di apa? Soal besok murid sih. Iki nang masjid Imam Azam lho, sing masjid. Anak-anak kene TK kabeh. Nek alim-alim ngaji ning kene dadi apa? Iki TK apa sih? TK. Ya santai ngaji udah ini nara paham alasan kenapa ora paham mari Gus ngaji guyon terus. Karena aku serius ya paham kan elek. Jadi ini senang serius kok tetep malah elek. Ya ora ono nih. Jadi manusia darane basaron mergo kula kulite, ojo mergo kule. Oh kuwi bisa yo kule. Tapi kan kulite kan. Terus darane insun sama kata nisan mergo lalina. Darani Bani Adam mergo anak turune. Artinya makna wasiat itu enggak pernah hilang. Darani sama mergo ning duwo, mergo manani sama ya semua barang sing ning duwo. Dadi ojo mbok takoni sama, mulane sama iku anggere dhuwur jenenge sama. Kok ketuku ning ngawang-ngawang iki jenenge yo sama. Lho tenan pancen, asluha sabitu wa faruha bisama. Ora aku di bangku bocah. Wit kurma itu istilah pangeran asluha sabit manane apa ekor apa itu akarnya di bawah wa faruha. Padahal itu tentang wit kurma. Alam taro kaifa daraba wa matalan kalimatan thayyibah kasajaratin thayyibatin asluha sabitu wa faruha bisama. Bisama ning kene maknane fil hawa. Nah terus ana sama sing makwal malaika. Lha iku sing wit kurma rato. Mulane dhisik masyhur ana dua kiai kudus bantah-bantah iki masyhur. Nek ora krungu ya kebangetan berarti ra ulama. Kiai loro bantah-bantah sing sitok ahli falak tapi modern. Wis Ronald Armstrong enggak apa Mas. Bola sing sitok kiai kuno. Padahal gurune ning ilmu falak gurune. Sing muridé muni munggah bulan mungkin. Sing jare gurune gak mungkin. Kok bulan ning langit piro? Papat ya? 3 apa papat? Jadi sampeyan ngisor pokok dhuwur. Saya tahu mati itu enggak? Arjun. Telu apa papat ya? Papat lah kita ya Bapak. Kau papat ada sing papat. Konsensus ya. Nah. Kiai ini iku kiai kuno, alim tapi kuno. Darani sama iku makwal malaika. Rumono ya. Dekne maknani sama ning bab falak. Iku makwal malaika. Awas rumono, awas. Ya, dekne darani sama ning bab falak. Salane sama ning bab falak ku makwal. Akhirnya gurune ora iso wong buka bulan. Wong Nabi Muhammad bin Jibril ngenteni tak pamit. Wong nek wong kafir, wis ora bakal iso. Cara pikirane gurune. Nah cara pikirane murid sama ning bab falak, tabalane ini sama ning bab falak. Iku ora koyo sama sing makwal. Malaikat dadi mutlakul hawa. Koyo ning ayat wa faruha bisama. Buat apa nanti subuh, nanti jam 3. Buat muridnya bantah terus, mana di gurunya biru. Gurunya ya terima, bantah terus. Wah iso, pokoknya cara Quran hadis sama itu. Sing iso munggah mau kekasih awal. Nabi Muhammad saya pamit sih, dodok sih. Apa meneh terima wong kafir. Wah bantah. Terakhir gurunya begini, pokoknya cara kurang mungkin. Terus muridnya gempon, ini pun putus. Gurunya tersinggung. Lepas bantah sungi kok akhirnya gue muni, gempon putus.
Lah sakniki muni jenengan cara kula, nah cara kula mboten salah. Wong cara jenengan. Sing kula bantah terus makane jenengan muni cara Allah mbek Rasul. Nek niku kula bantah soal jenengan salah nafsiri. Jadi intine salah lah muni cara kula kamu salah cara jenengan. Tapi nek muni cara Allah dan Rasul ini kan mencatut nama. Kita harus debat sampai ketemu Allah mbek Rasul bener nih. Murid cara untuk berajar. Lanjut muridnya alim tenan. Orang-orang ubir doa, maksudnya itu alim tenan. Maksudnya itu alim tapi cek mau cek. Maksudnya itu cek perlu apa maksudnya? Karantina. Nah, lah anak cara aku ya bener muridnya, ning bab iki bener muridnya. Mergo sama ning bab falak iku mutlakul hawa. Tapi sama nih gue bab mi'rajun nabi ku makwal malaikat. Nah kenapa bisa demikian? Karena maknanya sama yasmu sumuan mutlakul uluwi asal di atas sama. Jadi wong Arab kalau Jawa darah ini kan langit-langitan. Cuma wong Jawa lu jelas nara langit tenan darah ini langit-langitan. Tapi kadang kira jelas mas kiai berkusuk darah ini langit itu. Nah artinya gini. Sebetulnya ketika kita mengatakan langit itu maknanya makanan fi uluwin, sesuatu yang di atas. Nah saya ini ardun yang ngono, agar sesuatu di bawah disebut ardun. Makanya terus kita ini fi maqamil ardiyah, fi maqamis samawiyah. Lah iya tetep ora iso makna iku gak mulahadah wasfiyah. Cara Imam Khudori sing nyari iki. Tapi pikir yo bener dene wong alim ahli luwat. Lah aku sinauku nganti ngono kok lawan nanya wong. Sinaumu itu kamus, itu bahasa Indonesia. Ya ora kelase. Iku ora urusan sombong, urusan profesional. Ono kamus bak sombong, tapi luwih sombong, mau kamus bahasa Indonesia mbok lawakno kamus. Bocah ora karo-karuan. Nah, mulane misalnya wong Arab darani mata-mata ya uyunul malik, mata-mata saja. Padahal maksudnya orang. Tapi orang yang tukang pengintai, mengintai itu dengan mata, darahnya uyun. Lah uyun itu tukang delok salah wong, bahasa Arab mata-mata jasus, menurut kata wala tajasus. Nah tukang pengintai akhirnya jasus. Maka bahasa Arab apa? Mata-mata cara Arab itu uyun mbek jasus. Artinya enggak pernah meninggalkan makna wasfiyah. Jadi misalnya muni Pak Ahmad delok itu terus lah muni bawala kata. Iku ora muni blas setan. Oh itu otomatis jadinya terganti karena wasfiyahnya gagal. Ya wasfiyahnya ganti, kelakuannya ganti. Jadi nak niru Nabi Tuhan, niru Nabi pidato ikhlas gak ben popo ya Tuhan, mesti niru Rasulullah itu. Nah kabeh dihitung materi gak Tuhan. Mergo Rasulullah akhlaknya enggak seperti itu. Dong ya. Dong ya. Ya clear ya. Clear ya. Jadi mana? Saya dinal insi wal jinni. Berarti ku alamiah sing isih nganggo makna wasfiyah. Mulane ku koyo jadi tetep didelok. Ya tetep apa? Didelok. Mulane kanjeng Nabi nek ana jeneng apik seneng. Mergo nak menawa wasfiyahe tenanan. Mulane aslam salam hawa wa ghifar khofarullah. Dalam ono desa jenenge Usayyah. Iku sak kampung gedhe Nabi kabeh. Lah Nabi ngendikan wa Usayyah asat Allah wa rasulah. Jadi delalah. Jadi delalah ning pangeran. Zaman Sayyid Husain badhe teng Karbala. Iku sedurunge sekian kilo takok, mahadil bala. Iku ape tok endi, Cung? Dugi Karbala. Terus Sayyid Husain hadza karobun babalaun karobun susah, balaun niku anane coba lalah beliau kabundut kan ning Karbala. Lalah jenenge iku Karbala. Makkah itu Quran adarani Bakkah. Mergo tabuku anaqul jababiro. Wong sing menghancurkan Makkah pasti hancur. Mergo maknane Bakkah ya buku Bakkah itu penghancur. Artinya Makkah atau Bakkah itu penghancur jababiro. Berarti makna wasfiyah enggak pernah ditinggal. Saiki maknane Madinah itu kota. Sausé ana Rasulullah itu wong Yathrib, penduduk Madinah asli, perasaan iku Madinah itu Rasulullah. Terus darani Madinah. Dong, berarti wasfiyah ismiyah senajan to piye-piye tetep mulahadah ning makna wasfiyah. Mengenai darani saya dinal jinsi. Berarti ketika Tuhan pidato Israel kelas itu
Ya ora ora ganti muni kok. Yo ora sih yo ora ngono. Kok ngomong dhewe lho. Nah kita wisudan proposal yo. Ndak doyan apa ya? Ndak doyan. Kan biro, jadi iku panjen ya penting tenan. Lah ning ngaji kok wong dosa iki ben ahli tafsir kok sinau tafsir to. Ya tambah goblok. Kabeh ono perangkate. Pertama sinau tafsir lugate kudu mapan, mahfum mapan, sorof mapan, ilal mapan. Yo jadi angel tenan. Lah bener sing ra iso iku ngerti nek angel ora salah kok niku repot. Lha sampeyan saiki delok, nabi itu mesti namane kata Mas. Nabiun mergo nyeritakno hukum sangka Allah, mergo nabaa sing nyeritakno hukume Allah, rasulun pancen diutus Allah, nadzirun mergo ngekeki peringatan, basyirun ngekeki berita gembira kanggo sing taat. Mesti namane kata. Karena semuanya mulahadzah wasfiyah. Napa mulahadzah wasfiyah? Jenenge sahabat ya banyak. Ashabu Rasulillah mergo ngancani perjuangane Nabi. Ansor Rasulillah mergo nulungi Kanjeng Nabi. Muhajirun mergo ninggal kota bareng Kanjeng mesti jenenge akeh. Amalane hawariyin Nabi Isa istilah Quran yo man ansori ila Allah walal hawariyuna. Nahnu ansor wa mergo nganggo makna was dia. Ora kok hawari jenenge ansor. Jenenge lho ansor ning KTP ansor ora ngono dol bocah ora paham. Paham ya? Ah, sudah ngaji be. Kamu dari orang TK sang itu? Iya pelecehan ya. Bisa dilapor polisi. Penistaan. Dua sawi terane kok. Wes dong ya. Mana wastia opusnya? Ismiyah sing delok. Baleni nane. Ismiyah. Ya, itu bahasa Arab. Coba lihat ini. Pasti darah di goblok ini. Ya, jadi eling-eling ya. Jadi anggar kabeh ning gone. Mulane bahasa Arab itu bahasa paling baik di dunia karena konsisten. Ayo jajal lihat ini. Salat ana makmum ana imam jenenge apa? Jamaah. Mergo jamaah bina rumah antara imam dan makmum. Terus salat Jumat mergo bareng-bareng disebut Jumat. Mergo sangat jampun kelompok. Bahasa Arab masyarakat al-mujtama. Mergo komunitas. Kan bahasa Arab itu tambahan 8 kan gak penting. Kan sa'al tumuniha bersab 10 berol dosa. Ya sa'al tumuniha, tapi sing lazim kan ada yang enggak lazim. Misalnya dibuai baik bahasa Arab itu kan rata-rata kan prakteknya sulasi mujarrad. Ya sudah jamaah kata jim mim ain. Ya kan? Terus jamaah, jum'ah, mujtama. Paham ya? Jadi ya pokoknya sa'al tumuniha berol 10 ya. Sa alif lam mim wawu sa al tu ta wawu nun ya ha ya alif. Waduh 10 apa tuh? Berapa? Hah? Itu mulai mantap. Sin hamzah mim. Aku sebenarnya betul. Itu. Tuhan kan ngitung tuh, biasa ngitung. Wow. Ya, bro. Itu bisa ngitung apa kurang lah. Balik ini toh ya kok ngitung. Tak saya dong. Ini pun biasanya pergi ya. Jadi yang potensi ziyadah itu 10, tapi potensi ya kadang ya enggak. Berarti ya bahasa Arab latihan ini. Ya, latihan bahasa Arab. Sehingga misalnya darani Yahudi itu ya kadang agama, kadang entitas, apa? Nak delok iku dzurriyyah Yahuda bin Yakub bin Ishaq bin Ibrahim, Yahuda itu marga. Paham nggih? Nak delok iki keyakinan tertentu, Yahuda itu jadi agama. Paham ya?
Nah, saya awas, nah ini keliru kafir tenan. Orang itu mau kafir-kafiran tenan. Nah, saya ini lafaz Islam. Mulane kena kepen Islam tenan yo alamiah yo wasfiyah. Mergo nak mbok arani wasfiyah tok ke kafir. Orang kafir be, Mas. Jadi aslama istimu islaman muslim itu orang yang berserah diri kepada Allah. Jadi siapapun yang berserah pada Tuhan senajan itu agamanya liyo, yo tetap wah ya bahaya. Berarti kayak mau delok makna wasfiyah. Ora oleh tetap muslim itu wis dadi alamiah senajan to tetep delok wasfiyah. Manane muslim ku tentu bu alamiah Mas. Orang yang iman menasbihkan Rasulullah jenenge muslim. Maksudnya Rasulullah Muhammad iku jenenge muslim. Tapi sayang wis muslim kok ora disifat wasfiyah menyerahkan diri kepada. Tapi kok jogeman maknani wasfiyah tok. Dong ya. Awas ya nak keliru. Dong ya. Dong ya. Biasanya al mukarram ki haji nang iki kan. Soal fadilah nang iki terus. Kenapa itu sana? Kamu wabil khusus ya, nak nembal itu dari MC khususan sing ditego-tego saya ini orang kadang balik sing ditego-tego salah panjenengan lho mulane kula nu syukur saged ngaji teng mriki syukur ngaji teng budi-budi kula syukur ben wong roh ulama dadi ora iso alamiah berdiri sendiri. Tapi kowe nek definisi kudu anut Kanjeng Nabi. Ya misalnya Kanjeng Nabi definisi Islam iku yaiku sing iman, Islam be Allah, Rasul, malaikat. Lah nek mukmin ngaku wasfiyah tok sing percaya sapa kan gak jelas. Kudu ana alamiah. Senajan to alamiah iki tetep mulahadzah wasfiyah. Dong ya. Jadi kan amanane muslim apa orang sing iman bima ja'a bi Rasulullah Muhammad. Paham ya? Paham ya, tetap seperti itu. Sing sabae, sing kudune nek iso ya plus wasfiyah, iku berserah diri kepada. Tapi misalnya ana wong Islam kok menite, luwih percaya akale, luwih percaya ikhtiar. Asal dekne yakin nek Rasulullah mesti bener, dia Islam. Cuma sayang kok menite wasfiyah. Tapi aja mbok wale. Semuanya wasfiyah, lha mbok ana definisi ismiyah, orang definisi Allah. Dong ya. Dong ora. Nah, bodoh saiki salat, awas ya tak mari wah. Pau tenan bener kowe ya. Saiki wong sing darani salat ku piye? Nek wong maknani luhur tok kan ngene iki maksud. Salat iku doa. Doa tok. Tetep kita maknani ku alamiah sih. Sing darani salat adalah perilaku yang dimulai takbir ditutup dengan taslim. Salah. Lah sholat itu maknane ndonga ning pangeran. Jebule pas sholat itu lali kabeh. Ya tetep sholat tapi sayang. Lah tapi nek pas piye tok semeneng ae madhep mulo ndonga aku bar wah ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki dong ya. Saiki darani zaujun. Zaujun iku pasangan sah sing liwat ijab kabul. Lah apa maknane pas piye tok zaujun iku pasangan. Dadi gak nikah berpasangan jenenge. Iya takok bala wong bener. Lah zaujun makna lho kok ora mau pasangan. Wong sing dia udah belum. Itu ya. Lepas itu menurut kafe, saya lafaz, ini terakhir saja. Lafaz itu ya lafazul lafdon maknanya ngelepeh. Jadi kayak ngunyah tebu terus buat lepeh. Orang Arab darani malfuz, sesuatu yang dilempeh. Mulanya zaman ono mayit ditolak bumi, bahasanya Nabi lafazul bil ardu dimuntahkan oleh bumi. Nah, wong ngomong itu malfuzkan melepeh apa yang ada di hati. Jadi kalau misalnya muni bedeng Tuhan terus muni wah Tuhan balik opo, itu jadi malfuz. Apa yang ada di hatinya muni dilepeh. Nah, mulane lafaz sing diucapno disebut lafaz malfuz, maknane ngutarakan apa yang di hati. Kaya wong lepeh, tetap ono makna wasfiyah. Paham ya? Tapi ketika kowe ngaji bahasa Arab, lafdun ustuk milayo maknane lafaz yo kata-kata orang lebokno tebu sing dilepeh lho. Dong ya. Dong ora. Dong ya. Wes kan oleh pidato cukup. Nah, saya tidak di jiwa jini ya ngono.
tetep itu darani setan ono sing alamiah murni, yaiku setan sing duwe kakak setan yang gone cerita Nabi Adam ning swarga iku setan tenan. Paham ya? Setan tenan. Terus ono setan produk wasiyah. Ya produk wasiyah. Lah iku saya final gente. Lah iki ora dihubungan gen sing produk wasiyah. Itu balik ngaji jalanan bolak-balik jadi manusia menang. Ya clear ya. Awas nonton. Mau nang terus kowe bari ngaji gitu cerita, oh jebule setan ning Quran. Ono manusane. Terus kowe bayangno sing musuhe Nabi Adam ya jenise koyo Nabi Adam, koyo kacau. Dong ayo. Amen terus kualat iki. Wakil khusus ya. Kamu sekarang tak apa haram betul. Ibu nak MC ini mau besok kadang tu. Kamu. Ya, orang MC ini besok tu. Jadi haram betul ini. Jadi lah wahyu yang ono. Jadi awhayuhi iha memberi informasi jenenge wahyu. Asli maknanya ngono. Terus tentu wahyunya Allah kepada Rasulullah Muhammad itu sakral. Tapi ketika yuhi ba'duhum ila ba'din seperti itu nggo makna was dia. Dong ya. Jadi clear ya. Jadi bentong kabar. Wah, ya pinter tenan tak ngene mulai pinter. Ya la yuhi ba'duhum ila ba'din seperti itu sing nganggo napa? Pasti ya. Tapi pun ada definisi, ya butuh nganggo alamiah, wahyunya Rasul apa? Itu sudah pakai alamiah karena itu sakral. Paham? Awas. Yuhi, kalau ngaji jenengan itu ya seneng. Kalau gua kesel, sini lagi gua juga, tapi ngaji jenengan hilang kesel. Mulai ngaji cilik seneng. Apa ya? Menyenangkan tadi. Jadi ya. Yuhi kang paring informasi. Ya cuma ada wahyu kan. Waktu itu tegese maringi waswas obat sebagiannya saya tiru insi wal ini ilabatin maring sebagian sing liya. Maringi informasi zuhur falqauli ing omongan sing dihias utawa sing diwolak wale. Maknane mawatan tegese ingkang diwolak wale. Minal batil sing barang batil. Dari barang batil digoreng sawangane hak. Sing hak digoreng sawangane batil. Iku kelakuane setane manusa, setane jin. Mulane nek ana mulamale omong iku berarti setan. Ururan hal ini. Yuhirruhum. Kata aghra yuhirruhum. Waca liuruhu mergo ora sangka agro yuhi lan sangka agro liuruhu. Tapi nek ana semoco liuruhu masalah iso nerangno ya oleh. Cuma itu ya padha wae asal sing maca wong alim iki ana pilihan. Cuma wong goblok ya bener keliru terus. Dapat bener tepakan. Liuruhum supaya gawe tipuan sapa ba'durum hum ing ba'dun sing akhir. Kan ini kan ba'durum ila ba'din. Walau saya mau mengersakno sapa buka pangeran sira mafalu orang lakoni sapa ngakeh. Lah kok ngene iki lho Mas. Falu rujuk ning ndi aja. Orang nglakoni sapa wong akeh. Wong saya bilul istiwal jin hu ing ma ini hal mazkur tegese informasi sing kasebut. Fadar mongko ninggalono sira ing wong akeh gak tegese ninggalo sira al-kufar ing wong kafir. Wa amalan perkara ya taruna kang gawe-gawe sapa kufar ing manal kufri sing kafiran wa iri lan yane kekafiran. Kalau terus ini panjang penting banget buatan. Nah, kata kufur mas. Kufur itu nak nganggo makna alamiah. Orang yang keluar dari Islam jenenge kufur. Tapi makna wasfiyah kafir itu nutupi. Mergo wong kafir itu nutupi jasane pangeran, jasane Rasulullah Muhammad. Mulane darani kafir. Nah, saiki wong wedok sing ora ngakoni jasane wong lanang, iku yo istilah Kanjeng Nabi yo kafir. Mulane ketika Nabi ditanya kenapa perempuan banyak yang masuk neraka, yakfurnal asyir, mengkafiri suaminya. Tapi ini yakfurna yang murni wasfiyah, bukan alamiah. Dong ya. Dong tenang. Nah, mulane ada beberapa dosa sing Nabi nyebut iku
kafir. Tapi orang kok kafir sing keluar dari Islam. Saya ini orang dari ngaji, dia ke kafir keluar dari Islam kafir. Yo ora yo ono konteke. Ya misalnya Allah tentu berjasa banyak ngekei nikmat. Tapi nak ngakoni itu jenenge mukmin. Mergo musaddiq membenarkan. Tapi nak kira ngakoni jasanya Allah berarti gue mengkafiri. Mari saya lain sakartum lazidanakum baringane walain kafartum itu bukti ndak semua istilah kafir itu keluar dari Islam. Wong ra syukur jenenge kafir. Kok ora ora turun ben ngaji iku jenenge tapi orang kafir sing terus mang muslim kok ora. Ya mau balik gak tahu diri ngono wae. Dong ya. Lah iku ya berarti ana ismiyah. Jadi semua ilmu balik nang ngono kita ulang ora kondang. Jadi balik iki jago goblok ya bejane awak. Jane iki ilmu kunci yo. Terus ya. Awas kena. Kena udahlah ngalor itu. Ya jadi makanya cara Allah setuju pendapat ahli sunnah wal jamaah. Tidak semua istilah Nabi mengkafirkan itu kafir keluar dari Islam karena di sini masih ada pasti ya. Tidak Allah nanti ketika pola in sakartum lazidanakum walain kafartum. Ada ayat lagi tentang Nabi Sulaiman. Liya bluwani ashkuru am akfur. Saya punya kenikmatan kerajaan seperti ini. Paham ya? Kata Nabi Sulaiman, mau Allah kepen muji aku. Ashkuru, saya bisa syukur, bisa kafir. Masa Nabi Sulaiman mana ada kafir keluar dari? Gak mungkin. Itu nunjukno ndak semua kata kufur itu seserem keluar dari apa? Islam. Momennya sampai halal darah itu ndak ya. Jadi kufur itu ada makna alamiah, yaitu keluar dari Islam. Dan itu jarang sekali terjadi pada umat Islam. Terus fase-fase ke orang Islam tetap bener no Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun raniru, karena raniru aku tuh fase. Misalnya kita kadang raniru. Maksudnya sih disampaikan dawe Nabi, tapi niatnya ya, tidak iso niru kanjeng Nabi. Ya orang nyindir tuh atau orang nyindir orang liya. Paling niru mau beberapa kalimat. Iku wae niru mau kalimat itu fase kanjeng Nabi. Niatnya apa meneh? Ya. Lah iya, jadi iki dawuh Nabi zaman dawuh luwih fase timbang iku. Tekanane luwih ikhlas. Ya luwih ikhlas wis karuan. Nabi bar ngaji ngeke dhuwit santri ini biasa, gak kepikiran ngaji untuk ora kepikiran. Abu Hurairah ora ngaji ning Nabi, sing salam tempel Nabi ta Abu Hurairah jawab. Ayo jawab. Buat terus. Orang Abu Hurairah, Bilal, Ammar wong ngaji ben Nabi. Iku orang tak tersinggung dia itu ngaji. Sing rumah Nabi apa mereka rumah Nabi? Jadi di sini ngaji wae ben ngekeki yo. Ora koyo sing ngaji berat. Jika bacaran itu ora. Wah itu. Sesat jero-jero. Tapi wong alim kudu ngomong ngene, ben wong sik kepengin ikhlas. Senajan ora iso nglakoni iku kepengin. Nah, ra diterangno kepengin ora maksudnya iki. Iki jelas yo. Kata singgung ora simbol. Kau saya. Ora maksudnya tak terang, paling gak kepengin. Padarhum. Terus guru ranti yuhiruhum supaya saling tipu sapa wong akeh sebagian sing liya. Walau sama mengersakno sapa buka pangeran sira mafalu mung ora nglakoni sapa akeh ing ai ikhade sing napa bisikan. Jadi dimana ini wahyu ra iso maksudnya. Ayo ikhade. Bisikan Allah karo kang disebut. Padahal mau ngebarno sira wong akeh dak tegese ngaro sira al-kufar al-kufar wa malan apa wae aftaruna kang gawe-gawe sapa kufar nal kufri sange kafiran wa lan liyane kekafiran. Mimma sang perkara. Mulane kula niku mek pangeran tambah tuwa nggih, tambah umur tambah kagum. Pangeran masa nak nggih jeneng kaya mesti. Zaman Sayyid Husain pamit pernah paman, pernah mbah. Kan Husain niku bin Fatimah binti Rasulullah. Niku badhe pindah teng Kufah, niku pamit Sayyid Husain niku pamit kalian pernah mbah. Mbah Mas Abdul bin Abbas kan misanane Kanjeng Nabi. Berarti mbah misanan lho. Mbah misanan. Mbah ora misanan kok Balambung. Balambung adik mbah kowe ora dowo. Ya bener dia. Balambung adik mbah ya.
mbah misalnya kan tadi Nabi kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib, Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib. Berarti kan Nabi bin Abdullah misalnya. Berarti Sayyid Husain nak manggil Sayyid Abdullah kan mbah misalnya. Orang mbah labu ketularan tuh. Tonggo. Ada untuk bagian ini akhirnya. Sayyid Husain itu pamit, nak badhe singgah teng pundi? Kufa, selain di Kufa. Dari Sayyid Abbas, Sayyid Abdul bin Abbas, zamane cung al Kufa la tafi. Wong Kufa ora tau jujur. Ora tau jujur wafa yang di. Tapi Sayyid Husain karena sudah banyak permintaan untuk beliau kersa pindah ke mana? Kufa tetap pindah Kufa. Tenang, ternyata yang boyong itu ya kroni-kroninya pemerintahan itu akhirnya Sayyid Hasan mengalami peristiwa seperti itu. Nah, mulanya terus jadi koyok, mulanya saya ikut Kufa geger terus Irak. Nak ulama rakatin. Zaman Sayyid Husain itu sedarani Al Kufa la tafi. Zaman Imam Syafi'i Ahmad bin Hambal itu nak darani Irak wis maudul fitnah. Mulanya ketika Nyon Sewono era Saddam Hussein, era saiki Irak kacau, itu ulama ra ono sing kaget. Mergo ya sejarah wis ngono. Emang ini mau jadi mani soalnya ya jeneng Bojonegoro ono maknane ya. Jadi maksudnya, lho ya kejar wong kuno kan kuno diarani Jakarta jan gone Jakarta aja. Doyo kan. Ya duwe banyak maksudnya di Jakarta, duwe di Bojonegoro ya. Lah ya wong Jawa lagi yo anggere delok babak kawitan atau babak alas, anggere jeneng ra disesuaikno peristiwane. Ya kaya Jeddah, kabeh ulama hampir darani Jeddah mergo dhisik Hawa iku ning Jeddah. Lah Jeddah ra mbah wedok. Itu Arab nek dadi jidun balanang nak Jeddah iku mbah. Ya Jeddah ila Jawa, ana ora ila Arab Jeddah iku padha wae. Dong yo. Lah ya mulane ora iso makna alamiah pun tetep delok makna wasfiyah. Ono maksudku. Lah iya mulane hati-hati. Mulane nak kufur sing disebut nabi ku ping pindho, Mas. Ana kufur sing maknane keluar dari Islam, itu yang bahaya. Ada kufur sing muk osok balene syukur, kaya la in sakartum wa la in kafartum. Mulane bener ahli sunnah, ada semua kata kafir di hadis maknane keluar dari Islam. Delok konteksnya, itu delok konteksnya siapa salah. Nah, mulane makna iku ya mufradat ya siapa salah. Apa sih pinter Mas? Ya terus. Sama nimu. Walau ya lain terus pinter. Iya, mari lalinane kok. Thomas entak boci langkap. Kacar kabeh. Walau saya mau kertas seorang buka pengiran kiro. Haji untuk apa? Langsung kacar kabeh. Apa lu mengorang lakoni sokongan kayak terus wa ma yaftarun nal kufri wa ghairihi majina lakum. Ini masa yang berkori sehingga kantin Pak SS sama pemalar untuk diwongan. Wahai tahu tapi di koblal amris dunia dan perintah kita lawan perang. Walitas kok, lan mereka saling membisikkan supaya apa? Walitas lan supaya nengkleng no, rumah tenang itu sejauh ini ngelengkeng. Jadi kalau fitnah sudah berhembus, pasti banyak orang yang siap mendengarkan fitnah itu. Ini kena seneng kok, sing tukang adu-adu, berarti walitas kok. Barang ra bener malah kok tengkleng. Misalnya kok sih, ini punya mobil untuk delok tenan, wah fitnah yo. Nah repotnya nak kadang tenan ini. Walitas lan supaya kok. Saja ini maknanya pasti ora supaya, lan supaya dadi nengklengno. Atun di lapas tasyo diatokno ala hururan ing atase lapat hururan. Kaya ana kiai cuma cok utifa diatokno lapat tasyo ala hururan. Enak di atun apa utifa? Umumnya macam atun. Gak umumnya udah atun gitu ya. Oh, jago atau ngaji kira bener. Atun utifa kan, tahu kan? Atun seorang semua. Atun berarti lapat tasyo itu diatokno ala hururan ing atase lapat hururan. Etami lan tegese dadi condong ilahi maring zukruf apa afidatul ladina. Apa pira-pira atine wong akeh lae minuna bil akhirah. Nah ana berita adu-adu, kok ana wong ngrungokno tenanan kepen kedu benal muslimin, iku dasar wong ora roh akhirat. Mergo nek roh akhirat mesti wedi. Wis jelas kanjeng Nabi ngendikan la yadkhulul jannata
nama ora bakal mlebu swarga wong tukang. Karena orang ngadu-adu kok ditenani berarti layu minuna bil akhir. Itu jelas nih. Meskipun iso tobat. Tapi marah ini kelakuan ini kemarin. Walitas kok. Jadi kita nang kulo maca Quran, itu ora karuan. Walitas lan akhirnya supaya nengklekno. Lan akhirnya jadi nengklekno. Mergo ngene kuwi ora perasaanku. Li itu kan illatul hukmi, itu enggak boleh dili. Li di sini itu maknanya itu sayura. Jadi bukan Allah punya target kita soh, tapi akhir dari perjalanan manusia ketika banyak hoki itu jadi nilitas soh. Dong ya. Amit tenang ngaji bae. Ngene lho li ku loro, halo. Ana li ku illatul hukmi. Misale syaritu li arwiya aku ngombe supaya seger, itu jenenge ilatul hukmi. Kaya ku alimu toha ben pinter, tak karantina ben pinter itu ilatul hukmi. Tapi ana liku serura iku dadine ngono. Kare cawe itu tak paniwat ngarep itu. Wong ben tuwa bingung. Lha iku ora ilatul hukmi, mlakune cawe itu iku ya tujuan liya. Cawe itu mlayu ngarep itu, mlaku ngarep itu, ha iki ape tuku ning toko. Berarti mlakune krono video toha apa mau toko. Moroto, lah sing tuh kepikiran. Lha iku jenenge serura, gak ono hubungane asline. Maksudnya wis ngono iku lah. Ketika ono hok, misalnya ngene. Aku metnah Munib. Duwe wil. Tujuan itu ya ben jatuh. Terus para pecinta Vietnam akhirnya terjebak ya akibat. Padahal aku kepengen kuwi pokoknya meninggal. Tapi jadinya ngene. Akhirnya aku ya mesti. Justru akeh sing mitnah simpati wong. Iso wae jatuh tenang kan kemungkinan itu. Iso wae ora apa-apa nek dene para pangeran. Para pangeran aman kabeh. Pangeran duka malah tersinggung nek waline diganggu. Nak ora dene wali maksudnya. Kita udah terima nih. Waduh kasut nih. Semua lagi mau Jadi karena begini, kalau dalam disiplin ilmu, Allah kalau melakukan sesuatu itu nggak boleh punya tujuan. Karena Allah layu alalu bil latin. Allah itu nggak boleh terdikte oleh satu alasan. Karena Allah itu ya palumah biasa. Nah, yang lili yang tidak illatul hukmi dianggap karena aku dianggap sayrurat. Ya kayak tadi, tak rumah ya. Banjir itu misalnya banyu kok gunung. Tujuannya banyu misalnya berarti, kenapa milih? Yo, macam gue gonceng dek, macam banyu di fitrah, gue sing sih. Jadi kok gunung ngelancar nih so. Terus gue itu di pikiran ngelancar atau hati kono berarti. Ini jenisnya sayrurat. Jadi banyu rasa kok salah no. Aku ngalur bentuk hati terus, ini rati tujuanku. Tapi jadi nih, dong. Itu bedanya sayurah, bi'ilatul hukmi. Makanya dia jelimet. Jadi wong alim ya ribet. Lah nek wong ora alim ora bedane walitas lan supaya sayurah tak ilat. Utawa pancen ya ora mikir. Roy liu supaya. Lah iku sampe lagi. Ya sama. Mesti kalau mereka jenengan, adu-adu ini sawangan ya kok tenanan, jadi tak kayak ilmu sing tenanan. Artinya ya aku ya yakin ya paham tora ya yakin ya kok. Ini kan ngergani ya bang. Ngergani. Sawangan ini tenanan, gue jual oleh orang sing gue sawi. Sawangannya ya semasya Allah. Ini dirgani. Boleh innalillah mana musibah apa gitu maksudnya. Tapi insya Allah paham sih paham. Mau paling enggak paham loh kok. Nah ono ismiyah itu saya mulakhadah. Ya. Nah, itu paham. Mulane darane Isa Al-Masih. Maknane saha yasihu ku mlaku-mlaku ning bumi. Lah Nabi Isa senengane tindakan. Mulane darani Al-Masih. Nah, lah tapi masalahnya Dajjal lah seneng mlaku-mlaku. Mulane Dajjal gelare ya masih Dajjal. Ngotot menir. Lho Isa be Dajjal kok gelare padha. Kok tak ora paham. Ngene lho aturan. Jadi Nabi Isa darani Masih sering mlaku-mlaku dakwah mulang. Mulang tenang ora boleh duwe, mulang tenang.
Ora boleh amplop mulang tenan, Mas. Mulane Isa. Nah, jajal yo mlaku-mlaku tapi apa nyesat nopo. Tapi jenenge mlaku-mlaku tetep gelar yo. Masih mulane masih hit. Lah itu berarti kan ijo ana wasfiyah. Ora takok. Gus Isa berjajal padha masih hit. Oh, masih mbahmu. Dong ya. Sesuk pinter Mas. Sesuk nanyane aku iki. Malah serem betul. Kali itu pakai janjian ngaji tafsir apa? Jalalan malah serem. Jedong ya, jadi sayrura itu pokoknya tenang. Ojo sampai Allah ngendikan itu yu allalu bilat. Mereka nak Allah yu allalu bilat, dan berarti Allah duit tujuan. Itu masalah. Mereka Allah itu kun bayak. Yes. Mohon belum terus nol. Aqidatul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Terus pesan itu. Waliyar daulan supaya padha seneng sapa ngakeh hu ing apa Mas? Dalik maknane napa? Ifa al-madkur. Ojo maknane yo ifa napa maknane kudu apa? Bisikan ning bab iki ifa maknane napa? Terus waliyat tarifulan supaya duwe kelakuan sapa ngakeh yak tasiku sing duwe kelakuan sapa akeh mak ing perkara hungkang ute wong akeh tarifu nanti kelakuan sapa akeh minaz dinubi sing pira-pira dosa. Jadi setan sampai manusia saling provokasi menciptakan satu zuhrufal qawli omongan sing dipulas. Terus dari pulasan itu wong seneng. Seneng mergo pulasan omongan itu nyudutno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sing masyhur ning crita ngene Mas. Wong iku kangelan debat dengan kanjeng Nabi. Wong kanjeng Nabi kan banget cerdas. Orang itu kesulitan mengalahkan kanjeng Nabi karena Nabi juga ada sifat apa? Fatona. Akhirnya ana setan yang bebas jadi manusia provokasi, jadi Muhammad takut ingin. Nah, terus akhirnya ada pertanyaan, sing nyudutno kanjeng Nabi. Mulai jenis zuhrufal qauli. Pertanyaan ini, Muhammad, nak ana wedhus mati sing mateni sapa? Karena Nabi tiang luhur atau suudon be tiang, dan Nabi qalbun salim, atine selamat. Ya Allah, sing mateni wedhus iku Allah. Lah aneh mata agama niku, sing dipateni Allah langsung haram, sing lewat tangan-tangan jahil manusia halal. Mestinya si dipateni Allah langsung orisinil. Oh ya. Lah iku jenenge zuhrufal. Sayyidina Ali tau dikono. Ali. Sayyidina Ali masih sak pinter-pintere wong kan jenenge wong saleh kan mesti husnudzon. Kowe coba ngerti Sayyidina Ali koyo kowe. Nah kowe kan orang takok, ada apa kok tanya ini? Sayyidina Ali tak li. Tangan sikile mangkat sitok. Diangkat Sayyidina. Kita kok Yahudi. Angkat loro-loro nih, gak iso ngono balam dari iso miber merah. Jadi kok. Jadi butuhnya umang tolong. Kayak wong ra seneng kiai lho, Mas. Dari salat duha mari duwe akeh. Iya, barokah duha. Tapi diutang aku. Ora ngono. Misale tuh tak kok dari kiai uripe penak. Lah bojomu kok. Ya nyoro nak jatuh mulu ya nyoro. Lah nek ana ngene iku jenenge zuhrufal qauli. Dadi lah terus wong-wong sing ora seneng kanjeng Nabi kan do puas. Ya jadi waliyar dahulu. Omongan seperti itu memuaskan mereka. Ngene nak kowe ngedu wong Islam, kuwi yo muasno mereka. Ngene cocok-cocok wis menang. Sekarane aja menyulut apa konflik. Aku gak Tuhan ini rasa cocok, tapi tak omongi soal fadilah. Umumnya wong muni al-mukarram, aku yang muni al-mukarram. Senajan wong bisa ini apa? Mukarram. Ya mukarram tenang kan? Ya kan ora lagi pangan, apa? Ya jadi roh ya. Lah itu masyhur. Akhirnya kanjeng Nabi ya tadi itu udah dimulai dhisik. Kan Nabi pernah debat terbuka itu 2 kali Mas, yang faktor zuhrufal qauli. Kedua, ketika ana ayat innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Kamu dan yang kamu sembah pasti masuk neraka. Terus wong kafir jek golekno celah sangka omongan iki. Ya tentu darani Quran omongan wong kafir. Akhirnya oleh Jabarroh, Ibnu Jabarroh, aku sing iso mojokno Muhammad. Jadi udah apal ayat iku Mas. Muhammad, kemarin kamu dapat wahyu katanya ada ayat innakum wa ma ta'buduna min dunillah asab. Ya iso maca, ya bener macane. Mulane kalau maca bener, kadang kafir iso maca bener. Lalu kalau semua yang disembah masuk neraka, berarti Isa yang mlebu neraka. Wong kafir ngerti nek Isa dilebokno neraka kan Nabi keberat. Itan anak Isa benar. Kalau logika itu dipakai, Isa pun di neraka karena mimma
Yubah termasuk sesuatu yang sembakan innakum wa ma ta'budun. Nabi itu di pojok nang. Dan Nabi kan wong api, antara kowe cangkem elek, mayu li weril akil, bocah kan mayu kan nih. Tapi mas, ya sawilah oleh belok kanjeng Nabi ngono tafsir sawi, tafsir munir. Wala ya alamun muslimun gak tau ngaji alfiyah lah kira-kira. Wong mah kok nglebokno. Man ya kemah kok nglebokno. Wong akeh. Iya kan terus repot. Nah akhirnya ben wong kafir ra kecangkeman sawe jawab innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Mereka yang punya kebaikan senajan to nasibnya disembah tetap dijauhkan dari neraka. Isa itu kan orang baik. Meskipun nasibnya disembah tapi itu tetap jauh dari neraka. Akhirnya Allah sing jawab yang itu. Lah saiki ono hok kowe serantuk wahyu gak loro. Ya tapi tetap menang hak. Kowe ora usah kuwatir, tetap menang hak. Kemudian ada para pangeran, cuma ya serasa cuma dihabisi mereka juga. Maksudnya orang mesti mandi malah isen orang mandi. Cuma kalau cerita jauhi nama ancamannya berat. La yadkhulul jannata nama. Ya, jadi itu dua peristiwa besar, maksudnya ada debat terbuka. Sing dikategorekno kabeh mufassirun darane iku zuhrufal qaul. Apa zuhrufal qaul. Jadi omongan sing dipoleh. Kalau ini lho ngaji ini kan apik golek ilmu. Dia nak darani golek ilmu, darani dari blojo. Berarti mereka ku pinter. Kalau pidato ning panggung, mungkin sing seneng iku ahlul ilmi di atas yang tidak ahlul ilmi. Tapi yang saya seneng pertingkaran iso nang sepuh. Ayo mas bener dikira. Ya ono bener ya iso nang sepuh ini ning dhuwur. Tapi misalnya gue anti ngono kan jauh biru, masa sih pidato ning misal. Kayak mana ya karek sing seneng utawa sing gedhe. Sing seneng ya darani adune ahli ilmi ning dhuwur. Utawa sing gedhe wae adune tontonan ning dhuwur misalnya. Misale lho. Bisa ya terserah ya itu iki kita ana wong arep gedhe. Ora aku lah, maksudnya tersinggung biasa wae misalnya. Nah kira-kira zuhufal qauli itu seperti itu. Lah itu mesti huru-huru. Jadi pertama takut itu, ya Muhammad, dusuk nak mate, maitah itu mas kadang. Sing mate ini sopo kan Nabi kan mau ngape? Sing mate ini Allah. Lah agamamu itu aneh. Sing orisinal di patene Allah malah. Lho cara kanjeng Nabi koyo muni tangan dhewe ngono kan. Kan gak mungkin Nabi jawab ngono. Nabi la safa isan malah mutafa isan. Nabi ora tau ngendikan elek. Mulane mate oleh mbok makili ben wong sing kepelek ku yo nek lawan. Lho kabeh sahabat Nabi nek Nabi dikono kan sing makili sahabat. Iya, dari Umar. Tak baca Nabi. Karena Nabi ra mungkin kan ngendikan ngono. Nabi ku asana nasi kau kok. Kira sahabatnya ra trimo takjub. Kayak aku dibunuh lho. Paham ya? Tapi itu kan provokasi kan. Itu zukhrufal qauli. Dan itu yang ditulis mufassir ada dua peristiwa. Satu peristiwa ini, satu peristiwa ini, dua peristiwa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Nah, mau dong dimasukin zukhrufal qauli burung. Ya, jadi peristiwanya ngoten. Kalau baca beberapa kitab sing banyak peristiwanya ngoten. Terus dan itu pasti membuat mereka puas. Waliyar dulu orang yang tidak mencintai Nabi kemudian melihat Nabi terpojok, itu kan mereka senang. Keplok-keplok. Itu kira-kira waliyar dulu waliyar tarifu wahum tarifun kelakuan itu akan berlanjut. Nah itu. Lalu akhirnya Nabi dikandani pangeran. Terus kamari terus pokoknya kulillah tumadzarum bi qawlihi ya bunis fa'arid amman tawalla an dzikrina subhanahu wa ta'ala subhanahu. Terus pokoknya apa itu jenenge salam mutarokat. Makanya ada yang salah yang menafsiri apa itu Mas salamun apa wa idza sami'allahu wa aradu anhu wa qalu lana amaluna wa lakum salamun alaikum la nabtaghil. Jadi itu sebetulnya maknanya ora kok ketika kita ngomong salam itu ndak salamun mutarakah apa? Salamul mutarokah, jadi salam perpisahan. Tapi sebenarnya nggak ada kata salam. Barnokono, maksudnya Barnokono itu Nabi nggak di wong goblok sing ngerti logika. Tadi kan orang yang punya logika. Kalau punya logika kan, saya ini misalnya Zaid nyembelih sapi secara tertib. Lalu Zaid lah nyembelih sapi kan ya kersane Allah dan menjaga kesehatan kan artinya kalau darahnya dialirkan dari hewan itu kan menjaga. Berarti ini kersane Allah plus dengan aturannya
Allah. Tapi kalau maitah di batang, maitah apa jadi batang kan mati ini kersane Allah. Tapi kalau dimakan tidak sesuai peraturannya Allah, nyatanya mari penyakit. Tapi Nabi kan gak mungkin rano. Mereka orang dia akal orang kafir itu dalam konteks itu kan gak perlu. Mendingan sama Allah dikandani Allah. Assalamun alaikum. La nabdil jenis kamu ini sauni-unimu. Jadi sebenarnya salam apa? Mutarokah. Paham ya? Lah nanti yang jawab adalah umatun Nabi. Maka Nabi didesain oleh Allah oleh fahisan wa mutafahisan. Jadi eleng-eleng. Jadi Nabi dalam banyak hal beda lah. Memang didesain Allah seperti itu. Terus kedua, barokahnya Nabi tetap layinal jannah, tetap thayyibal kalam, tetap husnal muasyarah. Wong sing tahu cangkem elek Nabi lama-lama Islam. Mergo kaya apa mereka akhlagu lahu alqola omongan elek Nabi, Nabi tetap ala nalagum alqola, Nabi tetap santun. Sehingga potensinya simpatik. Tapi sahabat berhubung Nabi yo ben males. Kaya Umar dak ni adri kuno kok. Pacak ae. Terus Umar masyhur kan orang tak pamerot ke Nabi. Moro aku tak jawab. Masyhur aja itu. So Umar ya tuntas. Macam-macam lagi. Tapi kira usah jadi Umar, kira Umar. Pasti mau cerita, tetap kita itu sing jelas itu ngono saiki wis ra ono perang ya supaya sing bener nak wae perang kok zaman waktu yo perang nek muni dadi panglima. Dibuang. Ya jadi jelas ya, jadi yang ditulis Farang Fasir itu ada dua peristiwa ya Bapak. Maitah ambil apa? Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Terus kanjeng Nabi akhirnya jauh saja nih coro mereka sadar lugat fusha ma itu tidak pernah diwari akhir. Lagi pula konteksnya kan patung yang dibahas. Ayatnya kan jelas. Waku duan nasu wal hijaro bahwa neraka itu urupane itu watu berhala. Watu berhala ora watu. Lah anak kabeh watu hajar aswad melok. Lah ya kabeh kan ana konteke. Waku duan nasu wal hijaro hijaro sing tubat, apa? Hijaro sing apa? Tubat. Utawa hijaro ning ora maknane lisid dadi kharijana hatta tawaqqatal hijaro. Itu kan ada dua tafsir. Tapi loro-loro ya ora tau ngaji yo. Kemungkinane iku maknane loro. Waku duan nasol hijaro apa? Hijaro sing tubat apa? Batu sing di sembah karena kita tidak mungkin memasukkan Ka'bah, memasukkan Hajar Aswad. Padahal itu juga batu. Tafsir kedua, saking panasin rokok jahanam nganti asumsinya watunya nganti pobok. Nah geni cili-cilian waktu dilebokno kan malah genine mati. Kowe urip-urip ning pawon leboki watu sing kewedi. Watune sing kobong apa genine sing mati? Lha iku neraka tadi dono neraka. Iku watu dilebokno iku melok. Dong. Udah wedi. Koyo di alamat neraka ini. Yo istighfar awak dhewe istighfar. Lah berarti nak konteke iku Mas berarti dari awal maksud Allah Mas. Kamu orang kafir Mekah dan berhala yang kamu sembah. Mergo mau diwirin akhir. Tapi wong tujuane mau mantau kanjeng Nabi didiskusikno, cara saiki disalimbarakno. Sapa sing roh celahe ayat iki? Ayo bully Muhammad. Terus dibuli mau. Idzan anak Isa benar. Mergo Isa mimma juga Jabar, masyhur Ibnu Jabar. Akhirnya terus turun ayat wa innal ladzina sabaqat lahum minna husna ulaika anha mumadun. Waliyardahu wal yaktarifu lan supaya gawe-gawe sapa ngake yaktasibu gawe-gawe sapa ngake mang perkara kang utahe ulaika mutarifuna gawe-gawe kabeh menawa dene bisa. Kaya aku mongko disiksa sapa ngake ali ing atas iman. Wana jaralan tumurun lamma tolak mangsane golek sapa wong kafir Mekah minan Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi. Ayat Allah ento gawe sapa Nabi benaru antarane Nabi wa benaru antarane kafir Mekah gawe hakaman yang diputus. Lucu wong kafir yo kurang ajar tenan. Ngomong ngene bekane Muhammad, kita dengan kamu kan sering konflik. Mbok cari mediator, siapa yang memutuskan antara kita dan kamu, siapa yang paling benar? Ayo cari mediator. Padahal cari mediator kan ketuanya Abu Jahal. Mergo Abu Jahal gelare Abdul Hakam. Lalu orang Islam itu mulai agak balik. Nak kaji Nabi orang sangat ngendikan elek, tapi pengikutnya gak apa-apa cangkem elek. Nak gue ngelawan kebatilan.
Lah aku ke gerakan cangkem elek kan yang regane muni-muni ben duwe pegawaian. Tajak cangkem apik kan ora iso. Wong desaine. Mergo ana buktine ngene, Mas. Abu Jahal itu kan jeneng aslinya Abdul Hakam kan. Bapak dari semua kebijakan. Lah wong kafir kepengen Muhammad, ayo antara kita dan kamu kan sering konflik, ayo cari penengah. Pikiran mereka ya Abdul Hakam. Ya Abdul Hakam jenenge corong. Lah iki misalnya sahabat terus nyuwun sewu yo gak ngendikan elek, tetep melok muni Abdul Hakam kan dianggap pengakuan Abu Jahal itu bapak dari kebijakan. Untung sahabat akan nggak mudik-mudik maksudnya dalam hal ini orang. Akhirnya diceluk Abu Jahal, bener. Tapi Abu Jahal tetap jenenge itu Abu Hakam. Tapi sahabat mau muni Abu Hakam. Lalu sahabat kerso kan terus koyo ikrar. Dong ya. Jadi orang kok. Lalu tadi kita orang golek ning gone data basic ning gone komputer Quraisy. Iki ora ono jeneng Abu Jahal, sing ono Abdul Hakam. Sama dulu nih tarik-tarik. Ya Abdul Hakam, menurut maksudnya. Bisa, saya Islam dulu. Jadi tetap ono perlawanan. Ono apa? Terus orang kafir mas nadarin Abu Jahal, Abu Sadanatul Bek, apa? Para perumat itu wamen pun aja altum sikoyatal haji wa imar. Jadi yo keren. Dina Abu Jahal liwat ya Abdul Hakam tasbil bed. Wis keren gelar-gelar itu. Tapi dari Sidina Ali, ya man sodda ansabilillah, ya man gadawa. Jadi di sini soal perang media itu ya ono. Tapi di sini orang nganggo HP. Paham ya dong ya. Nah, ketika ukuran kebenaran itu dibikin, mana Mas Afif? Ketika ukuran kebenaran itu dibikin, ukuran kebenaran sentral adalah Ka'bah. Lalu kalau ukurannya Ka'bah berarti orang benar adalah sing rumah Ka'bah. Lah pas iku Rasulullah be para sahabat ning Aqabah Mina. Rumakno ya tembuti. Iku pas diimbargo ra urip ning Aqabah Mina. Paham ya? Akhirnya orang kafir gak ukuran. Orang yang benar adalah yang melakukan sikoyatil har, wa imaratal masjidil haram. Ya anak wong sing bener ya sing rumah Ka'bah karuan pegawaian itikaf. Mane eling-eling ana wong gambar itikaf nemen-nemen ya kudu mikir. Mesti aku ora ngerti mau cerita wae kon. Nah, akhirnya Allah nurono aja altum sikoyatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah la yastauna inda Allah. Akhirnya Allah iku satu-satunya ayat sing sawangane pengurus Ka'bah ora keren. Mergo pengurus Ka'bah itu tahu digawe ukuran kebenaran. Nah, Kanjeng Nabi pas iku mek para sahabat ora pengurus Ka'bah. Rumono ben kita tahu paham. Akhirnya Allah duka ya orang akan level iman di pengurus Ka'bah ya dhuwur iman. Anu saladina aman satruse algemu darajatan indah. Dong ya. Jadi bisa pertaruhkan dia wis ono. Jadi zaman itu Ka'bah didesain sedemikian rupa supaya justifikasi kelompoknya itu. Zaman itu. Saya kira orang zaman itu rumah masjid ya, itikaf. Coba terus buka alat gede mau itikaf, mungkin orang tahu itikaf malah kecangkeman. Zaman itu konteks itu, paham ya? Zaman itu, dong, aku bersyukur. Wana jalan tumur nama tolaku semangsa ni boleh sopong ngapain Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ayat salah di nebun hakaman. Apa sing tumurun kul apa bayrabu? Apa bayrawu orang onoto insaliana Allah abdal. Golek sapa ingsun atubu tegese golek ingsun hakaman ing juru putus. Qadiyan tegese juru putus beni antara ingsun wa ben aku antara sira kabeh. Tawa hale tawa Allah di anjalakan nurono sapa lagi ile kemaring sira kabeh alkitab ing Quran ing Quran Al-Quran turun fasolan hale ingkang terperinci. Anane bayanan tegese ingkang den jelasno fi dalam kitabillah wal haqu barang hak minal batili sanging barang batil. Kenapa kamu cari mediator kebenaran? Toh kamu orang Islam adalah orang yang punya Allah, yang Allah itu menurunkan kitab yang di situ hak dan batil dijelaskan secara detail. Mana nih dia? Kue nak wes dua Quran berarti dua hakam, apa? Dua hakam pemutus antara hak dan batil. Tapi syaratnya macam Quran nanti mufassalan ngerti detail-detail Quran. Nah macam global ini ya apa di bang Ramadan Quran, tapi orang pati hakaman, orang pati apa?
Mubayaran tegese ingkang dijelasno ing dalam Quran apa al-haqu barang hak menabati sing barang batin. Waladina utawa ngake atena kamar ingsun waladina alkitab ing kitab Taurat tegese Taurat kabeh ing salam tapi iku ya lamun ngerti sapa waladina ana satemene Quran munazzalun turun kitab munzalun. Tak kira iki to. Munazzalun berarti kitab munzalun wa tasdid munazzal diturun lan replika sing peran sira diturun bil haqi lan hak. Fala takunan namo kaca temen sira nang tarinas tengah saking sing mamang kabeh. Aisyah kinatik sing mamang kabeh di dalam Quran. Wal muradu te perkara kang den kersano bidalika kelan mengkono-mengkono dawuh iku at-takriru, iku gawe keputuk napa? Takriru iku napa? Boten iki radiane dadi iku at-takriru maksa. Temriki mana kan at-takriru lil kufar iki radiane maksudnya kan enggak lazim at-takriru kok lil kufar. Biasanya beliau namun ditangkitun lil kufar apa bentas-bentas wong kabeh ini kan at-takrir lil kufar. Rada aneh. Jadi namanya ini salah tulang. Supaya alim rasa anut saja sementara anut. Wal muradu tekan dikersano bidalika kelan dua mengkonon kabeh iku at-takrir. Iku maksa ben ikrar lil kufar marang kabeh. Wong kafir rada dipaksa kok ngakoni mesti ana usan Quran iku hakon hak. Maka nak pemanane takriru menetapkan wong kafir kan jadi aneh. Ya mestine ora ngono. Jadi taktis atau tangkit biasanya ngono, ini rada aneh. Wa tamat wis sempurna kalimat robika kalimah pangeran sira bil ahkam kelawan turune pira-pira hukum lan kula suwune jenengan kabeh kudu seneng fikih. Quran itu menjadi sempurna karena menerangkan apa? Ahkam, menerangkan apa? Hukum, menerangkan khasiat, paham ya? Saya ini kadang seneng Quran itu seneng apa? Ya, waqiah, ini, raat gue wong kena mati, itu kan nyepet nawang mati, bisa nganggo Quran. Ah, betul. Yo Quran kok digo nyepet nawang. Nah, anak nyate nang golek warisan terus. Iya, macam hotel. Ya, jadi Quran itu sempurna. Di antaranya mergo Quran ngendikan hukum bil ahkami lan biro-biro hukum wal mawaidi lan biro-biro janji atau ancaman sitkon apane benere memang sesuai kenyataan wa adlan lan apane keseimbangannya. Bagaimana adil itu sesuatu yang apa? Seimbang. Soalnya timbangannya darani muadalah no. Muadalah mergo seimbang. Mulane kalau pondok-pondok ini sudah muadalah, maknanya lulusannya disamakan. Nah, berarti sidqa wa adlah Quran itu sempurna secara kebenaran dan sempurna secara perimbangan. Maksudnya misalnya ngendikan akhirat, ya bukan berarti ninggal dunya. Misalnya sayang bojo, ya berarti ninggal ibu. Sayang ibu, ya berarti ninggal bojo. Misalnya kula sayang murid, ora usah ninggal anak. Sayang anak, ora usah ninggal murid. Pokoknya kabeh kudu sidqa. Ya, maksudnya nak pidato yo entuk yang ngekeki pokoke urip ngono. Ojo kontok tok ora tau. Yo ora maksudnya iki didik ben bener. Mau barani nyindir senengane kok tersinggung. La mubadila. Ora ana sing iso genti iku mujud. Di kalimat iki maring pira-pira kalimat Quran. La mubadila ora ana sing iso genti iku mujud di kalimat iki maring pira-pira kalimat Quran binaksin lan Quran. Mas Boten. Kau langsung. Lan betila ora ana sing iso genti ku maca di kalimati maring pira-pira kalimat Quran binaksin kelan kurang au fulfin utawa sulaya. Wa wa hale utawi Allah iku asami utat sing didanget imam marang perkara yuqalu kang diucapno koma alalimu tur dat sing pirsa bimartan perkara yufalu kang dinampai koma wa itu iki kata jamaah zuhur sebagian badhe kutur-kutur kula pergi ini badhe lemas suruhan.